Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala murid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La khawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun wa para alim, para kiai, para bapak, tuwin para ibu sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang kasepuhaken, utaminipun nggih menika Bapak Kepala Desa Pak Seren ingkang tansah kala dherekaken saha perangkatipun sedaya. Lan ugi mboten kepen dumateng panjenenganipun Bapak Rusmin saha ibu lan saha keluarga. Lan ugi dumateng Bapak Tukiat saha ibu lan saha pangombyongipun ingkang tansah kula hormati. Monggo wonten ing kesempatan siang menika kula panjenengan sedaya nyataken syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih kula panjenengan sedaya wonten ing siang menika tasih dipun paringi kesehatan keselamatan taminipun nikmat iman lan Islam lan seger kewarasan sehingga kula panjenengan sedaya saged nderekaken pinanggihipun pinanganten kekalih nggih menika Mas Didi kalian Mbak Reni ingkang sampun kaijabaken kala enjing. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya nderek ndongaaken dumateng nggih menika pinanganten kekalih Mas Rudi kalian Mbak Reni, mugi dados keluarga ingkang sae, mugi nusa bangsa negari tuwin agami dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya ilal jannah, amin Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, niki duka pripun dipun disentil sedelo air ora usah akeh-akeh. Lah niki nggih kula nggih cuma napa menika jane nggih ajeng matur kata-kata, tapi niki napa ring keseatur niki kawula minangkani Bapak Tukiat saha ibu saha sak rombongan kawula kapasrahan nggih menika amasrahaken dumateng anak kula Reni ingkang sampun dados putra putrinipun Bapak Rusmin wonten ing mriki, kapasrahaken dumateng Pak Sroming Mbak Reni niku. Dados kula pasrahaken Pak niki anak kula Reni supadosa dibimbing digulawentah pripun amprih saenipun anggenipun panjenengan gulawentah nggih menika anak mantu putri pisan, mboten kagungan napa putri nggih. Ya niki Pak Rusmin niki putrane ketoke kakung-kakung. Lah niki dipun paringi putri ingkang ayu indah wernane nggih menika Mbak Reni. Lah niki dipun pasrahaken wonten ing mriki sedaya tangga tepalih masyarakat Desa Seren mriki supadosa dipun arahaken dipun nggih menika bimbing ingkang saenipun supadosa dados putra ingkang migunani nusa bangsa negari tuwin agami, dados putra ingkang pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi sageta pinaringan putra putri ingkang soleh solihah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan kawula nggih sampun napa menika mboten badhe matur kathah nggih nyuwun pamit sasampunipun pahargyan menika nggih kanthi doa restunipun Bapak Rusmin saha ibu lan saha keluarga tangga tepalih saking Seren mriki, lampahipun sedaya keluarga Bapak Tukiat sak rombongan jengkar saking dusun Seren mriki ngantos dumenipun dalemipun piyambak-piyambak wonten Pasedan tansah dipun paringi slamet mboten wonten alangan setunggal punapa. Lan mekaten kula cekapi semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sebanipun atur titis ringkes aturipun saking ingkang hamasrahaken saking keluarga Pasedan Bulu. Salajengipun giyo atur pasrah katampi dening panjenengan Bapak Sukijan minangka sule sarira saking keluarga Bapak Rusmin Ibu Sugiswati. Wedal kasumangkaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi ista'inu ala umri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kinapekten aromanis ing karahayun puja puji hastawa kunjuk dumateng Gusti Kang Maha Wigan ingkang sampun kersa ambeber daya pangaribawa kasugengan karahayun tumanduk kasarira ing jiwa kawariping katur sagung para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Langkung-langkung panjenenganipun kadang kula anem Dimas Rosmin Sumawana Garwa saha sesepuh pepunden kawula aji sepuh ingkang sampun nedha pitutur pono ing pamawas ingkang tansah kawula pundi-pundi ajejimatipun ugi para santri para kiai ingkang sumanding ing kitab suci wahyuning bilahi pinangka panuntun manembah marang pangayunaning Gusti ingkang tansah kala bekteni ugi boten katalumpen katur panjenenganipun Bapak Lurah ingkang asta Pradoto Agung wonten ing tlatah Dusun Seren sumambah muda tumaruna satriyaning dusun ingkang katemben hamanggul gati ingkang banget kawula tresnani keparenga kawula ing riki hanggembil kamardikan sawentawis punten dalem sewu saderengipun kawula cumantaka wonten ing ngarsa panjenengan sedaya monggo kita sami sareng-sareng hanyatakaken raos puja puji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun kersa hamaringi wekdal kawula ugi panjenengan sami saged makempal wonten dalemipun kadang kula nem Rusmin kanthi pinaringan rahayu wilujeng kalista kalis lir ing sambigala dumateng para rawuh kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan wonten ing titilaksana madya pawewahan menika kawula kan kajibah hanampi sarawuh sing ngandika sedaya pramila hangaturi sugeng pinarak sugeng amirsani wonten ing pawewahan sonten menika saha sugeng samudayanipun dumateng para bapak ibu kakak adik sedherek kawula sedaya panjenenganipun kadang kula anem Rusmin boten saged hamaringi punapa-punapa dumateng panjenengan sedaya hanamung kenawon pinaraan tuwin pasugoto sekedhik ing mriki mbok pilih kirang nuju prana dumateng panjenengan sedaya kula minangka sulih salira panjenenganipun kadang kula Rusmin kula ingkang patut anyuwunaken lumebering samudra pangaksami ingkang sak kathah-kathahipun saha panjenenganipun Bapak kadang besan ingkang sampun hamasrahaken ingkang putra mijil pawestri noninjih anak Mas Ayu Reni saha Nimas Ayu Nimas Bagus Didik mugia anak kepurunan kula menika kekalih tansah pikantuk berkah saha idi pangestu
saking ngersaning Gusti ingkang murbeng dumadi mugi dadosa tiyang berbayan agung ingkang sakinah mawaddah saha warahmah pindha mimi ugi mituna ing tembe wurinipun dumateng para lenggah kakung sumawana putri ingkang dhatur hormatan kula kinten kirang pas utawi kirang prayogi kawula matur ingkang sak kelangkung kathah kula jejering titah sawantah boten teges kawula lali lan salah pramila wonten ing kalodhangan menika kawula nyuwun gung wilaksana ingkang sak agung-agungipun pepet peputun ngatur kawula panggil semanten wallahul maufiq wa ma ila min thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dun